Ije badhe kalajengaken malih atur pasugatan nenggih ingkang badhe katuraken lumantar kadang-kadang seniman seniwati sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju ingkang badhe ngaturaken langen beksan soreng sura sugeng amriksani. Sora ing prajurit sura rengsuk ginel ardinata baris waratanya kondang satuhu gagah suradik daya sangkut bebel praja mewah sang ratu tumbak pedang kang ginarya junjung arah harjaning nagri. Ambukani seni pagelaran soreng warga setuju. Yo. Pendeperi tangara budal ing wadya sengkut kumrakut brantasing angkara murka pendeperi tangara budal ing wadya sengkut kumrakut brantasing angkara murka pendeperi tangara budal ing wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka. Dambyang miyak lagu neng prajurit ngemban dharma tama tuladan tumrap sami prajurit kang wicaksana sareng warga setuju. Siapa pratamtama
unggul yuda dosiyaka pratamtama soreng wadya unggul yuda dosiyaka pratamtama unggul yuda siyaka brungkak kimpul belora harjane praja siyaka siyaka pratamtama soreng wadya unggul yuda siyaka pratamtama soreng wadya unggul yuda lumaksana makita-kita Kanyo!
Yo padha macul ngarep sawah timen subur yo padha kumpul aja wega bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suket aku putih ora lali omong kabeh mati tanah iki kabeh sinami yo padha amal suci moge Gusti berkahi desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paboro tani padha bunga wedhuse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngendhog yo padha digodhog Sloko pato ela elo sira manyang kutha le oleh payung mondro majanjit lolo lopa wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip padha ngipatah sloko pato ela elo sira menyang kutha le oleh payung mondro macantit lolo lopa wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip padha ngipatah singkat wae to kesel. Ya wis sanggup, wis tukoke rokok barang.
luar biasa. Luar biasa. Nonton itu Ora aku penontonnya iya karo luar biasa kesel. Kok iso? Aku mau bar perjalanan saka kono. Wah dalane wis kaya gula kacang. Sajane melu Indonesia apa ora ta ya kaya? Jebule kesasar. Iso kesasar. Sing nge-map goblok. Sapa? Supire sing siji ki lho goblok. Ya aja digoblok-gobloki Pakde sing penting tekan kene paling slamet. Alhamdulillah tekan kene ngibur masyarakat dusun. Kendal. Oh Kendal. Acara. Duwe acara syukuran peresmian niku masjid napa TPA? TPK. Oh nonggon aku TPA. Ah iya kok iso ya? Tempat penitipan anak. Heeh. Kok kene kok beda? Heeh. Oh TPK. Ya ge kanggone bocah-bocah latihan Al-Qur'an ya matur nuwun. Muga-muga dadi bocah sing soleh ya. Amin, amin. Rencanane ya aku yo arep anakku so nek kerja tak pondokke. Sekolahke kene. Ora nang kene aku tak pondokke adoh aku. Halo sekolahke ngendi? Nang Kramat kono. Sok Kramat yo adoh. Tak pondokke kene ku ngene tak kon. I love you. Atas-atas, Pak. Nggih. Halo kebo-kebo. Ampun kesupen mangke pinarak nggih. Ana kebone. Iki kanjenge kok ya ora ketok-ketokke malah nang ngendi? Lah iya ki ya. Paling kesele nyambut gawe. Kesele nyambut gawe kok nyambut gawe apa? Ora kepiye-kepiye. Gampun marem Kanjeng. Jenengan to. Pripun? Kuwi kok cahayane kaya lemes ki ngopo? Nggih lemes Aduh to. rono syuting. Gus, Nggih. iki kudune dhewe iki luwih semangat. Kula pun semangat. Iki akeh anak-anak sing padha belajar TPK nang kene iki. Nggih. Saiki kabeh do mirsani. Nggih. Biar ngenteni kowe iki lho Gus ngampek jam 11 punjul. Lah ngenteni kula ki sing dinteni apane? Wong kula niku wong siji kebak dosa kok dinteni. Tegese ngene. Kowe ya kudu iso apa jenenge paring piwulang karo para santri kene. Tegese kowe raketan sithik ya wis tau mondok to. Alhamdulillah sampun kula teng Tegalrejo mriku. Weh, Dangu kula teng mriku. Teng api. oh, pirang Api. sasi, Weh. pirang tahun. Wis setahun kula alhamdulillah sing Setahun. teng mriku pun setahun kurang 13 wulan. Setahun iki ana 12 wulan kok kurange 13 wulan. Sing sesasi utang. Sing penting rak mondok. Ya nek kowe raketan sithik ya kudu ngenehi apa ya istilah iki sing manfaat kanggo para santri-santri kene. Nggih sing penting nek sing jeneng bocah-bocah ki ling ngaji ditlateni. Ya. Masalahe besok wong tua ora ana sing ditunggu ora ana liya kejaba donga saka anak sing saleh. Durungokke cah, ora nembing sore mbing dolanan wae disertai ngaji. Ngopo nok ngopo? Kowe gek anu piwulang kok njur ngelok-ngelokke. Wah lagi mbokne melu sisan ki mbokne. Ayo mbahne munggah sisan mbahne. Iki sak brayat munggah panggung kabeh. Nggih. Wis sampeyan to, Mbah? Siap. Dadi putune sampeyan aku. Oke. Matur nuwun. Kok njur terus dadi putune. Ayo. Kang anu. Niki nganu mawon. Piye, Gus? Wong pun saya. Yo ojo Gus, aku janjane mau perjalanan rene mau kesel. Kula Nek ki gandeng kesel. tekan kene ngerti Nggih. Semangat. para warga kene kok jeh semangat. Nah, nggih. Najan udan kok ngene iki udan barokah. Muga-muga udan sing nggawa rezeki. Amin. Udan nggawa ayam-ayame keluarga. Amin. Adewe yo kudu semangat. Gus. Semangat.
4 Kudu sing luwih. Salah. Ya wes. Ya kok sih getenan le omong. Gentenan. Nggih. Nek ya aja lali Gus. Nggih. Iki jeh ana Setunggal. penampilan meneh Nggih. engko. Iki diterusi anggonmu nyambut gawe. Nggih, siap laksanakan. Nggih. Ting pundi? Jaran. Oh nggih, kesupen. Mau kok ya ora apal. Aku lho nek apal cok repot. Gus. Kok ale. Rada maju sithik. Nggih. Iki ana apa, Gus? Iki Ono apa? wasan kula lara boyoke. Kok iso lara boyoke? Mulane sadurunge pentas iki olahraga sik. Kula pun olah Apa? olah. Gus. Nggih. Ana apa iki? Enten, Ana apa? enten, Ana apa? enten tiang-tiang. Ya tegese tontonan ya mesti ana wong-wong. Ah, nggih kok mang takon. Ayo kowe iki tulung-tulunge ngopo? Sing tulung-tulung sinten? Ha mau? Nika kok Ya kake tegese pengisi suara. oh pengisi suara mbok pengisi dompet.
Ya kok sik bar tanggapan iki oleh dompet. Oleh dompet. Oleh amplop. piye Gus? Wau lak kula ngrumput teng wingking musala napa masjid niki. Musala. Terus piye? Terus kula kan munduk-munduk. Dimik-dimik. Muduk-muduk. Wes. Terus piye? Jebule Kanjeng. Jebule ngopo? Enten tiyang adus. Ayo wong adus ki njero apa? Aku lho nggih tulung-tulung. Aku tulung-tulung mergo Nggih tulung-tulung ajeng niku ngopo? pusaka kula menika. Pusakamu ngopo? Woi, Ngopo? arek jeng jebol. Pusaka apa? Kiai Saga Otong. Kene iki nggon TPQ lho, Gus. Kayak ibuke ke mudeng. Paling bar mau bengi ra kei jatah rak ngono. Ayo mengko lebar kene. Nggih mangke lebar mriki sak puase, Bu. Terus piye? Terus wonten pawongan kalih. Ana wong loro. Nggih, Ngopo wong loro kuwi, Man? sik salit Kanjeng. Salit. Mana kono ya ana wedang. Kula remene susu kok. Enggak lah. Biasane cek enten jasuke iki ana wong dodol barang iki. Ana nang kono. Mau kowe iki angger tiap perjalanan merem mulane ra ngerti. Kula melek mau kok. Apa iya? Kula nyupir. Ora nyupir apa? Nyupir awake dhewe. Wis kesring. Nang kene. Ha nggih sak semutar. Cerewet. Kuwi Gus, mbok sekali-kali karo bendarane iki sing apik ngono lho. Kan ngajeni. Iya. Nggih entos sekedap malih tak ajeni jenengan. Ha kok Nggih. kok ngenteni Mangke kula ngajeni jenengan 40 dina. Gus, Nggih. terus wong loro mau ngopo? Terus kula dibondo. Kowe dibondo. Nggih. Banjur dikapake. Gaman kula dipendet. Gamanmu dijikuk. Nggih. Terus piye? Waduh. Ngopo kuwi? Man? Waduh. Ngopo kuwi? Aduh, menatahom. Gus, Menika. terus ngopo? Terus kuping kula Kanjeng. Kuping kaya ana nawala. Nek biasane enten, nek niki ngapunten. Iya. Ya ben kaya ketoprak ngono lho. Nggih, wonten menika. Atos-atos. Durung. Wong dimewe durung kok. Nggih, biasane nek nganu nganten anyar ngono kuwi. Kok tekan nganten barang. Aku niki seneng angger lunga adoh cok kena sawan nganten. Terus piye? Ayo kepengin ngantenan. Pira sawan. Oh. Atos-atos menika sakit Kanjeng. Lek cikuk lek. Wes iki lho. Wes. Iki. Kok muni? Di ngapura. Ya padha-padha. Singapura, Wong iya. tuwa akeh lupute dilebur nang desa dina bada iki. Iya. Asu. Karo bedarane onake ngono barang. Pun lek bubar. Ya iki mike-mike. Yo.
Lumantar kintoko neki Bakti sun katur mring dika yo Kang Mas Riyo penangsang ing Jipang panulan praja Kang Prawiro Digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para surek layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning kisana bajute mula padha rungokno sore Sendika mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya watake wong cublok ngerti ing sila ambak sakti kaya ana kang luwe unggul yen nyoto sirate kaya atu Joko Candon jure Balat Hadi Wijaya ane rakiti gagak ringan kadek Sreng rungkat kipol lucu sore Tepuk tangan yang meriah untuk seorang warga setuju.